Cuman saya betul-betul kagum sama beliau. Lah nggih niku kan namung kanugrahan to, Pak. Lah nggih. Mboten sedaya tiyang gadah. Swara kok iso kaya ngono kapike ngono lho. Oh nggih niki. Wah jan gereng kaya ngono terus Dan MC apik. Leres niki wengenane nyuwarane maratuwane ngantos minggat maratuwane, Pak. Saking apike. Nggih. Iya Pak Komet, ada permintaan Ada permintaan dari belakang. langsung dikasih presiden yang berikutnya. Aja sik, Tanya apa? nyaluke selawatan. Ngene to, Mbak Nuli. Cilek kuwi lho to. Piye to kuwi? Selawatane piye? Aja engko sik. Selawatan kok nggih masuk Pak nggih. Niki Pak Komet luar biasa. Lah Aku nggih. kok Mbak Nuli monggo diderekke Cak Komet kalih Mas Dodo, Mbak. Mbak sinten? Mbak Nuli. Nuli. nah Nuli. Apa to Nuli? cilik. Apane? Ya anu. Menika kalau tak kalih maca punyuwunan. Monggo. Pamungkutane napa, Pak? Sugeng dalu mak cangek kula nyuwun lagu tahe gending Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Slideman. Ale. Matur nuwun saking Bung Sam warung Gubuk Asmara. Oh nggih, bungsa matur Nggih. nuwun. Menika kala ugi wonten saking sumber Bendo Pare Mas Dodo Mas Oke. Komet. Nggih. Sing pisanan awake dhewe ketemu nika lho. Oh, nggih. Teng lapangan Nah, niko, teng lapangan. niko. Bapak Zaini. Bahasa ini nggih. Grup. Dalu niki rawuh Ah, nggih. ngersake sesideman. Mbak Dewi saking sumber Bendo ugi rawuh. Oh nggih, matur nuwun rawuhipun. Sedaya nyengkuyung panjenengan lho Mas. Ah nggih. Yuk ditanjake mleh nggih, Pak. Ah. Monggo. Nuli, Mbak Nuli nggih. Ya. Ki Yuk. mau sing Mbak Ana mbok siarne Mbak Nuli ke ora. Ya awakmu gantian to, To. Baik, tadi sudah ada cantiknya Indonesia Jawa Timur. Ya. Ada Ana. Yang berikut ini tidak kalah cantik, cow. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? No, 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 no. Pak Gelino. Kok gelinu gitu? Nuli. Nuli. Hoi. Cok keker. Luar biasa Mbak Nuli, selamat malam. Malam nyapo, Oke. aku ra mbok siarne nyapo. Awakmu ana masalah apa karo aku? Sing kula Nek siarne. anak mbok siarno Ah, sampai berkat, nyedek Mbak. nyedek Langsung, ngene. Mbak, Aja berkat. pilih kasih, Mas. Mbak Nuli, wau sampean dirasani karo Komet kelakone Komet. Nggih, Piye, Mas? dirasani ngeten ku lho delok to sinden Nuli kok melo. Opo kowe ngomong apa, Mas? Karo komet. Ngomong kok. Pak De, pripun Pak De? Pak De gundulmu no, Pak Dalang Pak Dewi ya to kok. Kita sik Pak De niki. Tenan Mbak Nulik aku ora ngoper sampean Iki tenan. sama jujur lho ya. Jujur aku Tenan apa ya. enek lagi Piye? iki aku ngomong karo sampean. Apa? Ku lho sinden jenenge Nulik. Ngene apa, Mas? Karo Mboten, Mbah. Ngeten lho. Napa kan gantosan ngoten lho. Waune kula lah terus niki. Sinden jenenge Nulik ku lho delok to sikile dawa sisih ngono. Mboten sikile jebak kula ngoten. Lho tenan to Mbak? Tenan to? Wong kene ra Langsung piye-piye ngapur kok. kate Mbak. aku jane arep nesu Ya terus? kok nyawang raine ra iso. Rai kok kaya WC to, Mas. Lah iya. Aku malah guyu to. Rai kula kaya napa? WC. Lah kok Terus menurut aku aku ya nyawang pas. irunge kok kaya bolongan WC iki tenan Lah ora. pas mertuaku yang ngomong ngono to. Kowe iki diomong elek kok malah padha karo maratuwamu. Ya ora gumun to mertuaku. Nah, bojomu kok kaya WC ta Re ngono. Lho kowe seneng diomongi ngono? Ora masalah, penting kan setia. Nggih. Asline aku mengarep muni jumbleng kok gak sopan. Enggak apa-apa, los aku. Coba Mbak Pada Nulik jumblengnya ya. sabar Met sabar. Mbak Nulik dan Mbak anu Mas Komet. Iya. Coba. Siap, Kruk. Mbok alon-alon gini ya to. Pak, sindene jenengan iki biyen apa bekas hansip to? Ora ketompo kok. Wah semangat e mojo legi bolak-balik lho Mas kudu semangat 45. Nggih, nggih, Mbak, nggih, nggih. Siapin, Mas. Lho ki njuwotos wong gak geblak iki. Siap, Kruk. Waduh. Wah, ngantek mumbul Met kowe. Lah ngono rusak. Oh, semangat kok. Iki kaya BMKG. Gempa. Kepada semua penonton, hormat, Kruk. Wah. Tegak, Kruk. Hadap kanan, hadap kiri, Kruk. Kemana, Pak? Satu langkah ke depan. Aku ngene kok nyapo gitu. Lah kuwi kenapa to, Met? Gatel. Gatel kowe kena gudik. Mboten gatel dadakan. Mang nek roh anak kudu golek sabun, men nek roh aku kudu golek apa?
Oli. Kok iso oli piye ta kowe iki? Lagi supaya ganti oli lho. Coba tangan kanan maju ke depan. Gerak. Apa-apamu piye to? Kowe tangan kanan maju ke depan iki yo Dajal tangan kanan kanan maju ke sing depan. kita kanan di leleh. Kanan, kuping kanan. Lah yo kuwi. Olah ora to kanan. Gerak. Wong rono iki. Gak mbok eman-eman ya. Aja selak terjadi kejadian yang tidak disengaja. Pegang telinga, gerak. Telingane musuhe. Oh. Ngomong. Kowe nyekel kene. Kuping kok bokong iki piye ta kowe iki? Kuping. Kuping. Tangane lah. Tangane kok seteko bokong. Pegang Kuping. telinga, gerak. Tegak, gerak. Pegang hidung, gerak. Yo aja to. Hidung demek tok jak ombo. Lah wis bolongane talang kaya talang madhep dhuwur ra mentolo. Ora apa-apa wis telos. Sok gerak. Lah yo aku arep nyekel piye mosok ngene. Jangan membantah komandan. Pegang hidung, gerak. Ayo pegang hidung. Malah kayak once gading. Tegak. Ayo pegang hidung. Aku pas pilek kok. Kok mati gila nih. Ayo ben apa nek apa-apa kok pegang irung. Lah yo ora enek kowe Koclok jane ya? komandan apa model. Ayo. Nuli, Enek komandan lemu kaya tong ngene. Ora enek sarosku. tonggo brungkus kowe kuwi. Nesu. Ora nesu aku emosi kok. Monggo wonten pamundutan iki wau pas Eh, Mbak Nuli menyesuaikan tembangipun. Anjir. Monggo. Berhubung kok iso gubuk asmara. Dan apa? Sesuai karo Karakter. prestasi yang Iya, saya iya. dapat ya Mas. Oh, iya, iya. Alhamdulillah ndeknya aku lomba Al-Qur'an, Wah. Al-Qur'an. Jadi kan guru ngaji to Mas aku kayak. Dadi lagune ya sing nuansa-nuansa Islami, Oh, sing ngoten. iso menjiwai jiwa. Oh, Jadi penonton sedaya ben iso merasakan. Iya toh, iya toh. Iya, Kak. Wah, Iki Omonganmu aku ora iso mencerna. Macam lomba Al-Qur'an iki ngeprint apa? Mbak Nuli iki kemarin ikut lomba apa, Mbak? Al-Qur'an. Al-Qur'an ngeprint. Al-Qur'an. Terus? Ngeprint piye to? Apa to Al-Qur'an lomba napa? Maca, Mas. Kira maca Qur'an, khataman. Iqra. Lho, ikra kok sombong men sampean. Ikra ora Qur'an, Qur'an iki dhewe ne. Iqra siji lunas arep dunggahne loro gak iso. Lah kowe mari jek utang kok. Ah, batan iki ta. Oh. Ya jare sampean piye? Lagunya yang sesuai dadi ben iso menjiwai. Sesuai prestasi. Ben Oh, adem, nggih. ngrungokne ben adem, ya sing lagune sing bernuansa. Tunjukkan kabisanmu Hai, Mbak Jono. Nuli kanggo warga mriki. Kene wis apik. Pamerno. Kurniawan plus monggo sesideman. Kok Kak. aku Alah. plus ki grup apa to? Seta-seta rungokne ta. Piye piye? Sesideman iki. Nuli ki piye to? Kowe ki kena Rungokno aku nek nyanyi kuwi ahli, Mas. Nek bangsa delian lo pinter. sampean wingi lomba apa? Ikra juara 1. Terus matur kono lagune apa tembange? Sesideman. Kabar lomba ikra kok terus sesideman. Lah iya. Jeneng koclok ya. Aku bar lomba ikro kuwi terus selingkuh konangan. Astagfirullah. Goblok aku ya selingkuh sampai konangan. Lah Iki iya. lek delok omongane ketoke bar kebentuk patok bong Cina. Kok iso sesideman monggo. Monggo Mas. Digarap napa monggo Pun jalanan garap. ya oke. Nggih, garap rumah monggo. Mumpung Mas Kok iso Ipan. garap lumah tak tapuk tenan lho kowe iki kok iso. Lah niku kok. Mbak, aja lungguh ning kono sampean. Mas Ipan garap nggih Mas. Ki Ben lanang, rame Pak. nggih. Ki lanang apa wedok to, Pak? Lanang. Wedok Mas delok. Wedok kok mlaku kok bekakah ngene. Oh perses kok. Oh perses ida motor tapi. Ayo Mas, Kurniawan. Plus. Ujunge pedhot dalan nggih. Wes. Lho. Ngatasi, Met. Ngatasi. Ayo. Jetoto. Kono. Kono sing lanang. Luwe becik patenono timbang kepisahan.
ngono ben rame. Wah, Sik maca anu penyuwunan. anti nyapa? Nyapa, Mas? Alah ben ngono. Ben ngono. Oh, musiknya madhep ngono jarno ya. Cah konsisten ya. Konsisten. Urip ana gunung ati. Emosi ancen karaktere ngono kuwi. Ayo, pancen donya ki rena-rena. Rena-rena. Ketoke meneng jebul kaya ngono ki ya. Lah nggih, koso. Nyatane nggih regeng tenan dalu punika. Saestu panjenengan berdua yang jangkepi, Mas. Ah nggih. Dados suasana iso regeng kaya ngene iki mergo panjenengan ugi jangkepi Nggih. membuat suasana semakin cair, semakin indah. Sementing sedaya seniman iki saged nyengkuyung setunggal pokok setunggal Nggih. insyaallah saged ngregekaken suasana dalu punika, Pak. Betul. Langsung saja tidak usah berlama-lama. Kalau tadi ada Mbak Ana dan juga Mbak Nuli. Yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Yo, sapa? Wonten sinten menika? Ada Sose. Sosi po sosis. Susi po sosis. Susi nanti panggung ini kan Sose. Untuk Anda. Iya iya. Mbak Susi, Susi
Dengkule mak brak. Nduk sakit sayang. Iya sakit. Alah. Dengkule mbok ocot. Kok modele kok langsung melu-melu ngono ya? Kok kaya mulai-mulai gimana? Selamat ulang tahun. Ulang tahun. Lah dalah. Selamat ulang tahun. Tisu. Bolongane. Wis penak. Ya nyapa kok mbok anu lapi tisu nyapa? Kecer sak teleni. Iya. Iya. Nek wong pirang-pirang kok enggak pareng Kene enggak sopan. kok ora apa-apa. Enggak sopan. Ya dia pundut. Enggak sopan. Delokenmu. Sak telenike kok terus mbok pangan iki piye to? Lah jere ra sopan. Maksudnya sak lene kok mbok pangan. Lah kancane keduman apa? Peken dhewe. Susi ya. Enje sugeng dalu Om. Sugeng dalu Mbak Susi. Sampean mau apa munggah musiknya ya kaya anak-anak lho. Piye Nggih. nek dilagono ya kenek lho Susi. Mosok to? Susi, kalau gede mau jadi apa? Wong aku nyumet tisu itu. Kowe kok ganggu aku lagi. Aku ngetes janine iki latar. Iki jebul latar tenang lho to. Wong wedok ki rasa mbok tes. Oh, gak. Lek wis kondisi kaya ngono malah mbok kageti terus. Kowe iki padha karo ngrusak mentale Mbak Susi. Rungokno kuwi. Bocah kaya ngene iki Ya wis wis kaget. maaf. Foto-foto. Foto cekrek. Korek ya foto. Lah ngono dhek yo ngene. Iki sing wedok bareng yo manut bae Kok lho. nganggo Kosok. korek. Iki ngono lho. Nek enek sinden latah ki malah aja mbok go dolanan. Iya ngapunten, Mbak. Paling gak malah awake dhewe ngurmati didandani sing apik latahe ben ilang. Nah, Nggih. kula. Cium. Yo penak. Aku tak sing siji iki mo. Lah nyapa? Alah engko aku nyedak kowe. Tapuk. Ora. nek kuwi ora. Nyapa to? Ngajak kok kono ditapuki ora. Tidak Nyapa? boleh. Sampeyan ndek. Foto-foto. Foto. Kosok. Aja. Sik tak balene. Ben aman. Kini ku wonten pamundutan. Ayang-ayang. Ayang-ayang wis kok. Juatas. Iku mau lagu Sudah. anak-anak urung dijawab karo Mbak Susi. Oh iya jawaban. Piye? Susi, kalau gede pengen jadi apa? Sampai Enggak pengen jadi apa-apa. blantek ilo jarene Ketuwek. ketuwekan lho. Kok blantek to? Ya disauri dijawab sing genah. Piye? Susi. Aku kalau gede mau jadi plantek. Dokter. Jadi dokter. Jadi dokter. Piye? Susi, kalau gede mau jadi apa? Aku wis gede wis mau jadi dokter. Ayo kowe men, kowe sauri jawabane kowe. Kowe kaya pertanyaan. Aku apa kuwi? Aku mau takut apa tante? Kowe nakoi Mbak Susi. Susi, kalau sudah jadi dokter mau jadi apa? Cici, kalau sudah jadi dokter mau apa? Mau nyuntik kamu. Dah. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Menyapa masyarakat Nggih. Mojoledo. Dungane napa kagem warga Mojoledo iki? Tina Bono Bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Mugi-mugi masyarakat Mojolegi dina bono ing balak, Ya, jinaket amin. ing rejeki, Amin. ayam tentrem, Amin. sing panen ya panenane wakeh melimpah Amin. ruah. Sing ra duwe. Berkah barokah sehat panjang umur. Halo, Sing Mbak. rong duwe bojo ndang entuk bojo. Amin. Sing wis duwe bojo rabineh ra apa-apa. Lah, Pokok tok mampu. dongamu kosok, Pokok mampu gak apa-apa. Oh, iya. Adil. Iya, sementing Tapi sadil. sayangnya gak enek sing adil, dadi gak usah. Ayo. Duh, timbang menyakiti hati seorang wanita. Ya mulane sampean dungan aja sampai dadi bojone. Lah ya Ya aja. siji kanggo selawase. Ha-ha. Pisan kanggo selawase. Lawase. Kaya Kaya to lagu. Iso laku kondi kok, Cok. Kaya. Mangga. Enak lah iki. Mbak Susi, Injih pripun Mas Tete? perlu diketahui bahwasanya Mojolergi niki luar biasa. Sing mirsani nggih ketinggal Cakep atut-utut. Apa? Mojolergi. Ya cok wong kene we. Wong kadangi Cuma lambe. lagi dikerok sindro. Maksudnya laki yo iso kesandung, Mas. Sandung bendina. Bendina piye? Ya lah wong
komet mau nek yo mojo kendil ngono. Ya malah kowe mojo gendil, aku mojo legi cek apik. Bahwasanya warga mriki Mojo nggih legi, nyuwun mojo sewu, gendil. warga ingkang guyub Rukun. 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 Lenggahe pun ketawis, Mbak. Iyalah. Lenggahe pun rapi seketo Nggih. sae. Niki sing bagian ekonomi lah nika bagian VIP, Mbak, teng nggih nika lah. Iku ya enak ning kono barang ya. Lah pancen omahe VIP kono. juga itu. Kuwi wis rasa madak sek-sekan. Nggih. Wis aman itu. Ayo toh. Ya Monggo. toh, apa iki lagune? Wah, Mas Toto niki pun duet kali jenengan. Engko Niki apa? Oh. Ora, aku kan wis sampean urut. Oke. Mas Toto. A minor Mas kuncine jero. A minor. Aku gak yakin. Lah niku lho. Gampang kok sik. Nggih, Mbak. Antri sesuai keplek masing-masing. Keplek. Lah ya keplek. Wong ayu. Ari A minor. Kok A minor? Memang jeluk A minor. Hei. A minor. Wah. Sik to, Mbak. Ngono ki mbok ngomong karo kono biasane apa? Kowe gayamu. Ngono mbok tekoke nadane sepira ngono lho, Dok. Wong Dah. ayu. Melek to melek. Tresnamu kinarya tamba susatro ning patenku. Wong gabluk. Oh, gabluk. Kok gablok iki jenengan ki malah ya rese kok tiba Apa to? Kok iso gablok pripun Lah to? piye? Nika lo nyetrom jenengan ngendikan gablok menika nderek gablok. Lah sing bener piye? Wong bagus. Oh, wong Nah, bagus. niku lho wong kakus. Aku si jumbleng neh tak kapuk kowe iki kok iso. Enggak, Mbak, enggak. Aduh, kene kowe aja merem nyanyi. Lah wong jenenge wong ngrayu ning Ora kono. mesra. Aduh, gak mesra kaya wong satru lho. Iki setengah wedi lho Bang iki. Aku ki nek nyanyi karo melek mripat roh ayune sampean aku Alah. gak kuat gak betah. Ah, bohong. Mulane tak tutup mataku. Kok tak tinggal melayu gak roh. Gak apa-apa aku golek neh. Kowe iki kok Yo, disauri Mbak. ora abot blas karo suci. Wong bagus. Wong bagus. Antep. Bobotmu. Wong bagus antep narasatim tresnaku lolos jroning alfu. Kok kaya aku wong PC. Lah padha pecene aku tutu. Lah wae mas aku wong wis bener-bener digandeng lho. Lah kok digandeng Aku ben ketok romantis. Ya ora romantis ngono kuwi apa ya karo dipangku. Oh, iya, iya. Piye ngono? Senadyan Oh, senadyan. ngaruhi banyu segara Pas. rasa kurang bakal sirna. Senadyan punya Astagfirullahaladzim. Pupune rasane sikil kaya pupu tok. Kodhe nek sawiti. Ini mbok dawakno. Ora iso dawa ngenku. Ya iya. Apuk tenan. Cah lemu ya biasa to. Biasa piye? Alah angger sehat ya apik. Kowe apa ngomong cilik ngono ta? Aja ngaku to. Tak warai. warga kene. Tak warai. Gak Piye? apa-apa cilikoke kaya helikopter seser. Cilik iso muser-muser. Nah, kaya helikopter seser. Lah kaya cah kili. Kilin diasmu. Timbang gede klimprak-klimpur ora. Ayo aku dijamoni to. Cilik iya. Kancane nyambut. Kayakane das capar. Apa? Lagune apa iki? Sayangku. Lagune apa? Lintang asmara. Sing mesra ya tapi ya. Ya. Oke, ada Lintang Asmara spesial untuk Mojo Legi. Ada Cak Dodok dan juga ada Susi Sibirikiti. Kowe dadi mak comblange. Iya. Aku nyokurno lah, nek awakmu keliru aku nyokurno. Oke, makasih kan. Akeh keliru nih, Kak. Yo, musik